Bis malam salim saliban nabrak jib. Bis dengan menyebut salip salipan nabrak jib. Belum jane neng bis lo enek opo. Ada apa? Sangan jual nasi pecel. Ada pedagang asongan jual nasi pecel. Kulupane opo ae lo terusan opo kolu. Kulupan kodong jati kasar. Ulupan godong jati kasar. Terus apa ya kolu ngono kuwi lho. Ning kolu urang kolu lakon. Jamet. Bocah iki dilek iki lho terus rasane ning weteng kaya apa lho kok ya krungu ae aku omong piye-piye. Wah, lengeneng ini aja kok. Sodokono, sodokene. Bilya